Bedane apa manuk karo kucing? Ya gene manuk iki pecikele loro nek kucing iki rodone papat. Kok rodone ku kucing. Bedane kucing. Rantai kok apa, Nduk? Lha kuwi yang kalunge rantai. 300. 300. Rantai. Itu kok nek gedang kacang. Jadi pate kiat jamonku. Enggak bisa nyampe. Sebabnya ngapa, Dek? Sebabnya ketek itu kewan sik ngeyel dhewe sak dunya. Lah mosok lha wong liyane sik ene oke nek kucing ngono. Apa kuwi manuk urusan ngeyel negel terus lho. Kok iso paling ngeyel. Ora delokno kucing apa-apa, tapi yen mbolokno ketek aku mesti muring. Ra iso, kok iso lho. Lho ngeyel. Iye ene ketek iki termasuk manuk ngeyel negel terus tak cicil saben iso mesti ngeyel negel terus sing ngeyel ketek tak kandhani manuk karo lah manuk manuk wong ngeyel sik kandhani manuk saben iso mesti negel terus cucu eh tak kandhani kowe iki aja ngeyel ndak rombongane ngono ya mudeng beratan do aduh kene aku benek dhewe ta ngomong karo wong kudu ngati-ati ngomong karo mbake bruk ya ngel sik to mas Mas Gareng, nek masalah ketek mau ya. Ana ketek munggah dhuwur banget ning wit. Lah terus nek medhun niku dhisik apane, Mas? Sikile. Betul. Apane? Iso ora jawab. Sikile sik medhun sik dhewe. Ya utuh. Apane? Ya ben sak karepe keteke to. Ngapa njenengan repot? Lah iya dadak ngurusi ketek. Apa kancane? Lah sale kono nek munggah mesti sikile sik sing medhun. Ya ora ketek iki mau. Oh iya, iya dong mas. Iya. Aku kan nyelot cewek pekak kan aku. Singkat aku mau kue. Tak ada tuh. Terus ngeyel ketek karo manuk lah. Kue pengerti manuk. Terus ngerti manuk. Kue ngucek kono mau. Kue gambar itu. Ngeyel beda ketek karo manuk lah. Kue pengerti manuk. Terus ngerti manuk. Kue ngucek kono mau. Beda apa manuk karo. Beda nih kucek. Tak kandhani ya. Bedane apa manuk karo kucing? Ya gene manuk iki pecikele loro nek kucing iki rodone papat. Kok rodone ku kucing. Bedane kucing karo manuk. Ya piye? Yen kucing iki dilus-lus turu. Lha terus? Manuknya apa? Sik. Genake sik, Kak. Hah? Wi wong tuwek ra cetha. Ora cetha piye? Coba. Piye bedane apa? Bedane manuk. Manu. Kucing karo manuk. Nah. Yen kucing kuwi dilus-lus turu. Terus. Lah nek manuk? Kucing. Wah, kuwi dilus-lus turu. Manuknya apa? Hah? Manuk. Ya golekane dhewe. Manuk dilus-lus yo mabur. Terus golek susu. Ya. Oh, senengane kok mung arep jere kali. Sing tak delok kae ora ngono. Ora ngono piye. Bedane apa munyuk karo gareng ayo sora, Pangsulan. Piye? Bedane apa? Yen munyuk ki kewan, gareng ki menungsa. Nah, salah. Salahe ora ono bedane. Nggih. Kaya ngono. Matur nuwun. Lagi iki menungsa dijak salam ketek gelem. Loh. Tegese menungso ki mau pinter iso nglatih kethek. Oh nggih. Lah apa nek wong ledek munyuke terus sing gawa ki ya kethek. Lah nggih menungso sing. Lah nggih. Sing salaman? Eh? Sing salaman menungso. Karo karo kethek. Lah ya wis. Piye to Mas? Yen kok kejeglok. Ya syukur. Rumah ora apa-apa lho menang kok dalang kok ya. Apa kaya ngopi to? Timbang sesuk mulih pesawat dhewe. Ora aku nunut bise. Nyah, 300 yo. Ku ndak timbang delok. Eh, apa sing iki lomo kok. Matur nuwun. Juragan jenenge dalang bagus lomo. Oh, Dik. Sesuk iso nggo tuku rante, iso nggo tuku rante anyar yo. Rante nggo apa, Nduk? Lha kuwi yang kalunge rante. 300. 300. Rante. Itu kok nek gedang kacang. Bab nggo camilan. Kuwi pangan kethai. Sing ayo. Sing dek mau pertama piro? 200. Iki piro? Niki 300. Dadi piro? 500. Pas ibu-ibu 5 1 hitung. Yo sing amanah lho. Amanah. Oke, oke. Oh, iki amanah kok, Pak Dik. Mung paring medumke.
Aku muga-muga itu wahyu. Wahyu ora budal iki. Ora maksud. Wahyu sing papane ngono. Itu pulung. Dipercaya karo desa Pak Lurah Desa Manunggal Jaya. Amin amin ben. Terus kowe sesuk ben dipulung. Mas Bayu wis percaya karo aku sok akar dadene bendahara desa. Eh, mbok tekon karo masyarakat kene iki, wong sing milik masyarakat, percaya ora nek garing dadi bendahara? Percaya napa mboten? Loh, mboten. Sik. Percaya napa mboten? Percaya. Percaya. Wong kok ya member to. Lah wis wajar to warga masyarakat kene ora wong bojoku iki karo aku ora percaya. Malah. Yo, Blitar diaturke. Blitar, Mbak Rami. Digarap ayuk jadi jogeti Mas Gareng. Mawa. Yo yo, buka teluk. Blitar kota cilik sing terima kasih, matur.